Lah, kuncinya nanti. Ya nang sira yo. Ah ya nang sira lah. Mau siapa sing terakhir nang Injong yo? Nanti men. Tak nek sira mau Kim. Ora. Tenan. Sing terakhir nganggo kan sira. Lah iya nyong nang arep mau nyorang ngesak. Nyong ora ngesak, sira nyong mau ora sira sing nyetel. Nanti. Itu tok. Uwe penyakitmu uwe, klalen. Menang-menang kopeng nara tememplek we ana klalen. Lah kepriye diluru tah malah nyereni lah. Ngarang jenenge klalen. Sira we. Nanti ki lur nanti. Mas sira terakhir nanti. Diluru sit. Sira terakhir nyekel nanti mau. Ya nek nyong ngerti jenenge ora klalen. Oh iya ding. Nah iya ding, jenenge klalen ya ora ono obate. Ono apa apotek dodol obat klalen. Nah sira Sing malah ngombe terus nyeneni kelingan. nyong celet. Cepet diluru Pak. Sira nyalake nyong bukane diluru malah. Sira sing Nyong terakhir we. nyekel cepet. Gerono bakal obat klalen. Mandel kene ora. Oh. Ono obat klalen no. Nah, ya apa? Re. Klalen sira. Berarti mau kuncine nak rono dewek. Tahu.